Kalaksanan kasembatan tan mangge pambengan sakara-kara hadicara krobongen kalajengaken sungkeman pemah pangabekten pikantuk berkahipun saking sedaya para tamu kakung sumamana putri ingkang sampun sami rawuh wonten ing kawedhakan siang puniki kanthi kalajengaken hadicara foto-foto menika ungkapan selamat dari segenap Karang Taruna monggo nyemanggaaken ing mangke saged samapta lan satata katuran anjawat asta utawi salaman ucapan selamat kepada kedua mempelai monggo saged ngaturi dumateng Bapak Ketua Sinoman saged dipun kasamaptaken jejer tarik-tarik anjawat asta Sinoman kakung ugi putri babile kawas tinggal nggih ngaturaken snack sampun rampung laju kanthi hadicara gugur gunung mekaten saking kadang-kadang binada saged dipun semaptakaken gendhingipun gugur gunung nderekaken kadang-kadang Sinoman nggih paring berkah ucapan selamat kagem temanten sarimbit mekaten paripurna Bapak Ibu foto mangke kalaju saking kadang-kadang Sinoman nyumanggaaken nggih. Monggo saking Sinoman Putri saged dipun milai. Oje. Ayo. Hangat karyane keneng sayo rukun lilo lan legowo siji telu maju papat nolongake mesti enggal rampunge lolopes kontol baris lolopes kontol baris lolopes kontol baris lolopes kontol baris Os ayo kanca kene sayo rukun ro kancane lilo lan legowo rampunge lolopes kontol baris lolopes kontol baris lolopes kontol baris lolopes kontol baris kalaju hadicara foto-foto ngaturi saking keluarga temanten kakung lepat pangapunten dalem dereng nampi seratan Bapak Ibu Mas Mbak adik kakak sedulur panderek pangombyong keluarga Sakotrah saking temanten kakung monggo katuran paring berkah foto kalian temanten sarimbit monggo mbak-mbak yang cantik-cantik mas-mase teman-teman rekan-rekan dari Mas Manten Kang Wijul saking Dawu Paron monggo katuran nindakaken foto kalian temanten sarimbit mesti enggal rampunge lolopes kontol baris lolopes kontol baris lolopes kontol baris lolopes kontol baris kalaksanan kasembatan tan mangge pambengan sakara-kara
Monggo nyumanggaaken ngaturi dhumateng Bapak Ibu Mas Mbak saking keluarga Sakotrah temanten kakung katuran paring berkah foto kalian temanten sarimbit lepat pangapunten boten saged ngaturi setunggal baka sawiji. Monggo Bapak Ibu Mas Mbak adik kakak bepilih saking keluarga temanten putri ing mangke ngaturi dhumateng keluarga ageng saking Pak Puh Kamto, keluarga ageng saking Budi Kamti, keluarga ageng saking Budi Sumi, keluarga ageng saking Pak Sagiyun, Bapak Sumadi, keluarga ageng saking Bapak Sunaryadi, keluarga ageng saking Bapak Supari, keluarga ageng saking Bapak Suryono Samsuliyah sekalian mekaten nggih. Ugi ngaturi saking keluarga Baraya Agung Bapak Haryano, Mbah Haji Suratin, keluarga ageng saking Tegal, keluarga ageng saking Bapak Kartini, ugi Bapak Misnan, keluarga ageng saking Mbah Guru Tangerang, keluarga ageng saking Gunting, keluarga ageng saking Bojonegoro, keluarga ageng saking Cilacap. Monggo menika keluarga Baraya Agung temanten putri ing mangke nyumanggaaken mbok bilih ing mangke hadicara foto-foto dereng saged rampung mangke saged dipun lajengaken kanthi season ingkang angka kalih karana niki wau pikantuk dawuh saking Eyang Bujanggogung Mas mangke pun ngantos tabuh duhur kedah rampung insyaallah ing mangke mugi dalem saged kembang dawuh kanthi sak sae-saenipun mekaten atur pasrah nggih. Mboten ngirangi raos hormat duka lan trapsila hadicara foto-foto saged dipun lajengaken monggo Bapak Ibu keluarga Sakotrah saking Dawu Panon katuran paring berkah kalian temanten sarimbit anamung mboten ngirangi raos hormat duka lan trapsila kanthi tinindian hadicara lung tinampen utawi pasrah tinampi temanten sarimbit lepat pangapunten dalem dereng nampi seratan ingkang kepareng hangayi jijibahan hangaturaken atur pasrah panggula wentah mila ngaturi dhumateng ingkang piniji mongko duta saraya ingkang kepareng hangayi jijibahan hangaturaken atur pasrah panggula wentah kepareng samapta ing gati sawijining diri kuwanci tuwin sasana katur sumangga monggo binada ngaturi dhumateng Bapak Ibu Besan monggo katuran jengkar saking palenggahan kepareng hangapit panjenenganipun ingkang piniji mongko duta saraya ingkang kepareng hangaturaken atur pasrah panggula wentah mengaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Nuwun kala nuwun dumateng para pepunden, para sepuh, aji sepuh ingkang anggung mestuti ing pepianing kautamin dumateng para kiai, para santri ingkang kirtan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka kibrating panuntun ing panembah ingkang kala hormati panjenenganipun Bapak Besan, Bapak Nur Halim sekalian ingkang bagya mulya dumateng para pinilengah tamu undangan kakung putri ingkang kinurmatan inggih nuwun sewu kepareng kawula matur surih sarira saking panjenenganipun Bapak Muklis saking Wates Ndawu, Kecamatan Paron, Kabupaten Ngawi. Ingkang sepindah ngaturkan puji syukur dumateng asma Allah Subhanahu wa taala bilih lampah kula saking Wates Ndawu dumugi wonten ing Gelung mriki
saged wit napa kalis saking rubeda nir ing sambikala mangke rahayu wilujeng. Iki saking pangestu panjenengan sami para kadang-kadang keluarga agung saking Gelung. Kanthi menika saged netepi adat widi-widane ingkang sampun lumampah nggih menika rakita ing adicara panggih saged tepat waktunipun. Kaping kalihipun sholawat salam mugi tansah kakunjuk aturaken dumateng ngarsa dalem Allah dumateng ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing panjenenganipun prasasat dados intening bawana mustikaning jagat tindak lampah ngasugenipun patos tiulat dening sedaya umat sak jagat ingkang kepengin manggihaken kaurijingan fid dunya wal akhirah. Mugi-mugi kita ingkang sami hangestrani dawuhing temanten ing siang menika kalebetaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang mangke pikantuk pitulungan syafaatipun ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kula pinaka surih sarira panjenenganipun Bapak Muklis ingkang sepindah ngaturaken agung panuwun atas menawa menika anggenipun nampi sowan kula sak rombongan sak brayat saking Dawu nglarapaken pangunang temanten kakung inggih saking pestu panjenengan lampah kula kalis ing rubeda nir ing sambikala manggihaken suka basuki. Menika matur suwun sanget atas anggenipun sami paring pasugatan dumateng kawula utaminipun kala wau sowan kula tinampi kanthi suka gembiraning panggalih saking brayat agung ing Gelung mriki. Alhamdulillah. Dene salajengipun wigatosipun kula sowan kebutuhan sanes nyuwanaken temanten kakung nggih Nak Mas Ardan Fauzi Ardan Irul Fauzi dumateng ngarsanipun Bapak Nur Halim kepara kala wau sampun kadhawuhaken kanthi wilujeng kalis ing sambikala mugi-mugi ing mangkenipun temanten sarimpit saged manggih kaluwarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi Bapak Nur Halim menika Mas Ardan kawula pasrahaken dumateng panjenengan monggo anggenipun sami mangke gula wentah. Dene mangke biasanipun Ardan menika ketingal ageng ning dereng umuripun nggih dereng patos tuwa nemen nggih. Melanipun monggo mangke anggenipun mrigenaken keluarga mriki supados ing mangkenipun kekalihipun dados keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah menggah pangibadah lan makaryanipun monggo kupasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Nur Halim sak keluarga. Ingkang salajengipun nggih nuwun sewu anggen kula ngaturaken nyuwanaken ingkang putra menika nuwun sewu namung boten kinantenan menapa-menapa kula wau namung prasasat rame ing laku ning sepe ing sangu jane ngertos ngliwati pasar ning niki wau pancen rame ing laku pengiringipun mawon niku wau kejawi mobil ugi ngangge kereta wau kereta kencana patang gandeng kalih pasang dados patang gandeng dados inggih saking kepenginipun ngertosi kawontenan ing mriki milanipun kathah para kadang para tangga tepalih ingkang sami nderek supados mangertos kawontenanipun wonten ing Gelung mriki Bapak. Milanipun mbok bilih ingkang menika kirang nuju prana dumateng panggalih panjenengan Bapak
Nur Halim sak brayat kula nyun agunging Syekh Samudra Pangaksami. Ingkang salajengipun welingipun Bapak Muklis bilih ing siang menika temanten kawisuda. Mila nggih kepengin sanget temanten sarimpit benjing dinten Sabtu Wage tanggal 21 Juni kaboyong wonten ing wates Ndawu saperlu kados pengin kados ingatan menika boten ketang mangke celimen kewala menika badhe kawisuda wonten ing wates Ndawu. Menika panyunipun ingkang salajengipun bilih mangke acara sampun paripurna daya-daya kula pengarahing temanten saking wates Ndawu enggal nyuwun pamit mugi-mugi pangestu panjenengan lampah kula sak brayat wangsul wonten ing wates Ndawu tansah manggihaken kawilujengan tinebahaken ing sambikala. Mekaten atur kula minangka sulih sarana panjenengan Bapak Muklis kiranging suba sita kula nyagung Syekh Samudra Pangaksami. Mekaten wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaleksanan kasebatan tan manggih pambengan sakara-kara pangandikan pasrah panggula wentah ingkang sampun dipun aturaken dening ingkang piliji mongko Duta Saraya wonten ing kapeldangan sang mriki pikantuk berkahipun saking sedaya para tamu kakung sumamana putri ingkang sampun sami rawuh wonten ing kapeldangan sang mriki ing mangke pikantuk dawuh saking Yang Bujangga pun ngantos tabuh 12 mila niki kepareng lajengaken hadicara ingkang salajengipun kirap ingkang angka kalih ya kirap Karanindran nyuwun tintingipun nyongodi nggih. Kayune Purwasa jati tan ngira jagat godhong kinarya rumambe abrata poka kembang lintang saloka langit wasurya lanteng sung kasirat embun lan udyan puncak angka sunggah Dewi ayate banyu bajra ngaturi dhumateng kadang kula kinasih Mas Ayu Inces ingkang mongko sang cundhakaning lampah kepareng hanganti kadang Domas Talang Patu nggih katang manggala lumebet manjing wonten ing Wisma Agung kepareng siaga jekaraken temanten sarimpit Lukar Busana Karanindran Hangkraso Busana Kasatriyan serampatmu di asto kalian binada yo ya
ya jos katon blengah-blengah Nimas Ayu Inces ingkang minangka sang cundhakaning lampah ya kiri kanan maju mundur ya Rino wengi hate bintang kecil iya ya solo ya aku ingin iya jauh tinggi aku duwe yeah solo ya sinuwun ati dalem kepareng humara suwan wonten ing ngarsa waduka sinuwun iya piyong ban ayo derek angkon kulo karbusana karanindran hangkraso busana kasatriyan piyong ban senika dawuh sinuwun sriwuning ngedi jablaske slendro ke mala binada jan elok sigra jengkar saking sasana rega temanten sarimbit nolat edi endahing budaya luhung budaya ingkang ateges budidaya ingkang tuwa saking asa ing penggalih tulus hamang kuwardi salir pangasti tumuju mring kautaman ngaturi dhumateng para kadang-kadang karang taruna monggo panjenenganipun ngaturaken dhaharan wewaujan wonten ing ngersanipun para tamu ing mangke saged diangka waladin samudayanipun yo lan sabaya pati belegering sarira lamun to cinandra dedeg pideksa aping awak Prambata Suta sinten to ingkang sinaraya Hanawung Krida tuhu menika ingkang minangka sang cundhakaning lampah Nimas Ayu Inces ya iya kadange pribadi nggih lumaksana hanggung hangene arek ing reh kasusilan Nimas Subasita kautamaning sang Suba Manggala saya kalena anut iramaning gending ingkang tinabuh dening para wira pradonga sinawung kebaing kalangan matur sawurine Suba Manggala ingkang pinastan satriya sakembaran kembar ing warna dasar bagus warnane lan timpang raitane krengga busane pantes lamun tata pengking klebet jembar putine ngaturi dhumateng para kadang-kadang sinomen monggo Karang Taruna wajibipun ngaturaken dhaharan pamaunjukan iya sinarengan kula sakadang binada campur sari rumpik juru foto
Ngawi Multimedia Video Shooting Duta The Best Audio. Dedike para tamu kakung Supawana putri ingkang satu luhuring putih kirap ingkang angka sepisan ya kirap Karanindran temanten saribit keparang Lukar busana Karanindran Hangkraso busana kasatriyan kalaksanan kasembatan tan manggih pambengan sakara-kara babile dalem pinangkani pangandel luar kepareng lajengaken lumadiri tata hati sara ingkang wus rinantem karangket dening para kala wangsa kanthi hatur panampi nggih panjenenganipun pepundhen kula Bapak Nur Khalim lan Ibu Sunarti ing wekdal menika kanthi bingahipun manah tan kula mijilaken pangandikan atur panampi badhe nyuwun gungan dumateng tetuangga piniji nggih panjenenganipun pepundhen kula Bapak Sumiran mila ngaturi dumateng panjenenganipun Bapak Sumiran wekdal kasemengaken jengkar saking pelenggan tumuju wonten ing sasana pangandikan ngaturi dumateng Bapak Ibu babile ing mangke paripurna nggih nyuwun nindakaken foto laju kepareng hangapit panjenenganipun pepundhen kula ingkang piniji mongko duta saraya hangaturaken atur panampi saking panggula wentah. Bapak Ibu monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la'ayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Ingkang kula hormati dumateng para bapak para ibu tamu undangan ingkang berbahagia lan ugi dumateng para pengarak temanten saking dawuh ingkang kula hormati ugi langkung rumiyin sumangga kula panjenengan sedaya ngujuaken syukur dumateng Allah kang Maha Kuwasa bi khaulina alhamdulillahi rabbil alamin awet mapinten-pinten kanugrahan kenikmatan kelonggaran kesehatan panjang umur ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya katitik wonten iri kalenggan menika kula panjenengan sedaya saged rawuh wonten wismanipun Bapak Nur Kalim Ibu Sunarti sak keluarga saperlu paring berkah pangestu dawuhipun kang putra putri temanten kekalih Diahayu Ziyarati Aini putri saking panjenenganipun Bapak Nur Kalim Ibu Sunarti pikantuk Bagus Ardan Irul Fauzi putra kakung panjenenganipun Bapak Mukhlis Ibu Tri Eni Minarsi almarhumah saking dawuh kanthi pinaringan rahayu wilujeng teping sampikala Allahumma amin. Ingkang nomor kalih sallallahu alaihi wasallam mugi tansah katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumin hadza ila yaumil qiyamah Allahumma amin. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, para tamu undangan ingkang berbahagia. Laju kewala rikala menika kula minangka wakil saking panjenenganipun Sahibul Hajat Bapak Nur Kalim saha Ibu Sunarti sak keluarga sareng ningali kawontenan kados makaten raos bombong babak birawaning manah saengga mboten kuwi matur kiambak dumateng ngarsa panjenengan sedaya gungan dumateng kula kepareng sedaya sepindah ngaturaken salam taklim saking bapa pisan kawula jawab alaika wa waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun panah pasrah saking keluarga Gung temanten kakung lumantar duta saraya inggih menika panjenengan Bapak Noto ing rikala menika kula tampi kanthi asta kalih kanthi suka gembiraning penggalih kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin saha kawula daku minangka putranipun piyambak keluarga Gung Bapak Nur Kalim Ibu Sunarti
Saha mboten kabenten-bentenaken menika putranipun piyambak napa putra mantu mboten. Sedaya dipun daku putranipun piyambak saha kadidik ingkang jumbuh kalian adat istiadat ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah Gelung mriki. Para bapak, para ibu, adalah para tamu undangan ingkang berbahagia. Kajawi saking menika kala wau dipun aturaken bilih benjang dinten Sabtu nggih menika tanggal 21 keparang sedya Serat Maja temanten kekalih kasuwanaken wonten ing dawu. Eri kalenggan menika Bapak Nur Kalim sekalian namung nyadong dawuh bilih insyaallah mangke temanten sekalian kadherekaken kadang Wandawa saking Gelung nderekaken dhateng dawu mekaten. Lan mangke mbok bilih sampun paripurna ri kalenggan menika saking pangarak temanten Serat Maja temanten kakung ngesakaken kundur. Bapak Nur Kalim dalah Ibu Sunarti namung nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi lampah panjenengan milai dalem mriki ngatos dalem suang-suang tansah pinaringan rahayu wilujeng tepi ing sambi kala slamet sedayanipun Allahumma amin. Makaten ingkang saged kawula aturaken minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Nur Kalim Ibu Sunarti. Mbok bilih wonten kekiranganipun, kekilafanipun saking samudayanipun anggen nampi rawuh kang panjenengan sedaya saha kula anggenipun nampi pamasanipun Serat Maja temanten kakung kirang nuju prana sepindah malih kula namung nyuwun sih agunging samudra pangapunten. Ingkang akhiripun cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kang ditatos titis wijang wijining widara hatur ing harang prana dumateng ingkang piniji mongko duta saraya ngaturaken atur panampi kan menika kalajengaken hatur pambagya harja yuwana wonten ing kersanipun para tamu sedanipun bedakani sore sareng saking panjenenganipun pebudan kula Bapak Nur Kalim salan Ibu Sunarti mekaten ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun pepunden kula Bapak Mudin Darmadi. Mila ngaturi dhumateng panjenenganipun Bapak Mudin Darmadi wekdal kasmanggaken jengkar saged mlagan tumuju boten ing sasana pangandikan kuwanci tuwin sasana katur sumangga. Monggo Bapak Ibu saged jumeneng malih nggih niki wae ajeng kula aturi nggih. Monggo Bapak. Yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'da. Konjo dumateng risan pisan saha pangrombyong temanten saking Dusun Wates Desa Ndawu Kecamatan Paron ingkang tansah winengku ing karaharjan. Wabil khusus dumateng ananda temanten berdua yang berbahagia. Dumateng para sepuh tuwin sesepuh minggahing dumateng para naya karya negari ingkang minulya. Dumateng kru Elektron Binada ingkang mijil saking Dusun Gelung Timur saha paguyuban Sinoman Restu ingkang dipun prakarsai
dipun pimpin Bapa panjenenganipun Bapa Kasbun CS ingkang mijil saking RT 6 Dusun Gelung Timur ingkang kawula tresnani. Sagonge para tamu kakung Sumawana Putri, para muda tumaruna ingkang dahat sinudarsana. Wonten ri kalodhangan menika kula cumantaka gempil kamardikan jengantika sami. Awit awrat ngemban dawuh saking panjenipun Bapak Nur Halim sekalian Ibu. Bilih piyambakipun wonten ri kalenggahan menika sareng ningali kawontenan kados makaten saestu mongkok ing penggalih prasasat kajurukan wukir kencana kaloberan seganten madu sehingga boten dumugi ngaturaken kretekipun manah namung kuawi amiji saha anjajari kawula anggen kawula badhe caos atur. Para sami ingkang minulya, kula minangka talang rembakipun saking panjenenganipun Bapak Nur Halim sekalian Ibu lumantar kawula kepareng dherekaken panjenengan sami ngujukaken puja saha puji syukur kunjuk dumateng ngarsane Gusti Allah ingkang murba ing dumados. Awit saking kepareng saha ridhanipun sehingga Bapak Nur Halim sekalian Ibu anggenipun netepi darmane ngasepuh Mahargya Suta Amiwa Siwi putrinipun ingkang nami Ananda Diah Ayu Jiaroti Aini putri saking Bapak Nur Halim sekalian Ibu Sunarti Tina Genah Jinatu Kromo kalian Ananda Bagus Ardan Irul Fauzi putra saking Bapak Muklis ingkang mijil saking Dusun Wates Desa Ndawuh Kecamatan Paron. Sedaya kalau saking doa restu jengantika sami saged kaleksanan kanthi boten wonten alangan sawiji menapa-menapa kawistara ketingal bilih Ananda temanten berdua sampun kaakad nikahaken kanthi sah miturut hukum agami lan pranatane nagari kalajengan wekdal menika nembe kawiwaha ingkang jebles tradisi ingkang lumampah wonten ing mriki. Pramila saking menika Bapak Nur Halim sekalian Ibu ngaturaken dumateng panjenengan sami sugeng rawuh saha matur nuwun. Dene panjenengan sami kersa rawuh minangkani undanganipun saha para-para ingkang sampun paring sumbangsih ingkang arupi rigen ekoh pertikelan sanes-sanesipun kanthi lantaran menika Bapak Nur Halim sekalian Ibu anggenipun mengkugati saged rancak tuwin tumata nanging kuciwaning manah Bapak Nur Halim sekalian Ibu mboten saged mangsuli menapa-menapa kajawi namung mugi dumateng ngarsane Gusti Allah ingkang murba ing dumados mugi-mugi sedaya kalau sageta dados amal ingkang sae menggahing jengantika sami lan dipun walesa setimpal amal so keikhlasan panjenengan sedaya kanthi atur jasa kumullah khairan katsira. Donga panjurung wilujeng jengantika sami ingkang dipun suwun mugi-mugi Ananda temanten berdua anggenipun gebyur wonten samudraning bebrayan agung kinalesna ing urubeda
kacelakno ing karahayon pikantuk mawaddah warahmah sakinah minallah amin. Pinaringono rezeki ingkang halal murwat thayyibah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Para rasami ingkang minulya, bilih panjenenganipun Bapak Nur Halim sekalian Ibu anggenipun meranata kanthi tarik-tarik dawah kenting pun damel kados makaten kawontenanipun ingkang kados mangkaten saged ngirangi renaning penggalih jengandika sami. Pramila saking menika menawi panjenengan sedaya wonten ing mriki kirang rena ing penggalih ingkang kabekta saking palenggahan ingkang kirang sekeca daharan ingkang kirang mirasa juru lados ingkang kirang trapsila sahibul hajat sekeluarga namung nyuwun lumunturing agungi samudra pangsami dumateng sedaya kalepatan kekirangan sedangunipun hamengku gati menika. Pungkasanipun atur dumateng sagunge para tamu kula aturi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya ing ngarsa jengandika sami. Kula aturi lenggah kanthi mardikane manah ngantos purnane gati. Dene pratandha purnane gati mangke ananda temanten berdua kaapit dene Rama lan ibunipun wonten pawiwahan pangajengan cekap semanten anggen kawula matur kula minangka sule sarira saking panjenenganipun Bapak Nur Halim sekalian Ibu menawi wonten guang gingsulipun atur kitalipun rembak keceripun basa Purwa Madya lan Wusana kula nyuwun agunging samudra pangasami ing wusana billahi taufik walidayah waridho wal inayah usikum wa naswi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.